Rispetjori, dis na Granlanti Coranti, Pristeri fu Communicatie Dienst Suriname. Kira-kira telung atus layang kepon sing wis diparingi ana ing dina Selasa tanggal 24 Desember taun 2021 ana ing daerah Nickerie, Bapak Presiden Santokhi anggone matur, kita bakal nerusake sing paling cepet kanggo benerake lan maringi layang kepon. Miturut Bapak Presiden Santokhi, taun mak taun kanggo layang kepon wis diparingi politik, nanging kanggo iku bakal ora ono maneh amarga saben rakyat nduweni hak kanggo kepon lan layang kepon. Cacahe 1.400 staf lan karyawan sing wis nampa pensiun saka Kementerian Onderwijs, Wetenskap en Kultuur akhir bulan iki bakal dipanggarjakake saka taun 2012 temuka 2019. Iki karyawan-karyawan sing padha nglakoni nyambut gawe selawe 30, 35, lan 40 taun sing wis kepungkur ana ing sasi Desember bakal dimenehi gratifikasi kanggo taun layanan. Dagangan liwat talan slingko marake perusahaan MKMOs ana ing sektor-sektor rusak amarga ora ana tandinge. Kanggo merantasi perdagangan slingko, wis ana pajak akeh sing dientengi lan liyo-liyane rirgen sing ditindakake supaya perusahaan iki bisa diberantas. Ana ing persetujuan tripartit, partai-partai wis padha setuju kanggo reformasi dening piranti papeyan SBB lan liyane perbadan-perbadan kudu cepet kanggo bener ake merantasi dagangan slingko. Rispetjori, dis na Granlanti Coranti, Pristeri fu Communicatie Dienst Suriname.